Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Selamat berhari Minggu. Kados pundi kabar panjenengan, mugi-mugi ing dinten Minggu menika dinaning Pangeran, kula panjenengan tansah winengku ing berkah dalam Gusti lan menawi Bapak Ibu ing paroki boten wonten misa sakcara offline, mugi-mugi tetep saged nderek misa sakcara online lan bangun iman kapitadosan mirunggan ing dinten Minggu. Awit nggih, dinten Minggu dados dinaning Pangeran ingkang dipun kersakaken kanggo awake dhewe gegulang iman sakcara mirunggan kanthi sembayang, sinau macem-macem bab iman. Umpaminipun maos kitab suci, maos piwulang-piwulangipun pasamuan, diskusi soal iman, utawi mbangun devosi kangge ngrembakakaken iman kapitadosan kula panjenengan sami. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil dinten menika dados rono kula panjenengan sansaya nggadahi iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Kanthi menika kula panjenengan saged ngurmati dinaning Pangeran lan kanthi gegulang iman kapitadosan kula panjenengan ugi saged mbangun sikap ingkang pantes ing ngarsa dalem Gusti. Awake dhewe ya bisa sansaya ngurmati Gusti. Tentu ngurmati Gusti benten kalian ngurmati gendera, nggih. Ning anggenipun kula panjenengan ngurmati Gusti nggih kanthi sikaping gesang ingkang sae, ingkang becik, ingkang dados semangate iman kapitadosane awake dhewe. Yen kula panjenengan saged mbangun sikap pantes ing ngarsa dalem Gusti, kula panjenengan ugi lajeng gampil anggenipun ningali pakaryan pangeram-iram dalem Gusti. Sansaya saged ngraosaken berkahing Gusti. Awit nggih, peparing dalem ingkang suci menika ya kudu awake dhewe tampa kanthi manah ingkang suci. Mila waosan Injil dinten Minggu menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Sanak sederek lan tangga tepalih Gusti Yesus menika boten ngajeni Gusti Yesus. Lan ing mriku, pranyata Gusti Yesus ugi lajeng boten adamel pangeram-iram. Mila nggih eman-eman banget Gusti rawuh ana ing Nazaret, kedahipun sami seneng, sami ngajeni lan nampi berkah ning amarga wong-wong ora do hormat, ora do ngajeni, lajeng berkahe ora diparingke. Kenging menapa Gusti kok mboten diajeni kalian sanak sederek lan tangga tepalihipun? Menapa kula panjenengan ugi wonten ing gesang, kadang kala ugi mboten ngajeni tiang-tiang tertentu? Mbok menawa kurang ngajeni pengurus, mbok menawa kurang ngajeni pastor paroki, mbok menawa kurang ngajeni tiang-tiang ingkang sampun sepuh lan sanes-sanesipun. Lumantar waosan Injil kula panjenengan dikersakake saged mbangun sikap linandhesan iman ingkang pantes dumateng sinten kemawon. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika, dinten Minggu limrah ingkang kaping 12. Kapethik saking Injil Markus bab 6 ayat 1 ngantos dumugi 6. Suawi sami munjuk.
Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampean dalem. Amin. Nalika samono, Gusti Yesus tindak menyang kutha asali, diderekake para murid. Dinane sabat, Gusti mulang ana ing sinagoga. Wong sak pirang-pirang kang padha krungu, padha gumun lan alok. Saka ngendi anggone ngangsu kabeh iki? Kawicaksanan iki saka ngendi sangkane? Handa iki dudu tukang kayu, anake Maria, sadulure Yakobus lan Yusuf, Yudas lan Simon, sadulur-sadulure wadon rakya padha ana ing kene. Lan wong-wong padha ora gelem nampa Gusti. Nanging Gusti banjur ngandika, ora ana nabi kang ora kajen kejaba ana ing tanahe, ana ing omahe, ana ing kalangane sadulure dhewe. Lan Gusti ora karso karya pangeram-eram, mung numpangi asta wong loro sawetara kang banjur padha waras. Gusti ngungun banget dene ora gelem padha ngandel. Tumuli mider-mider ing desa-desa sak kiwa tengen karo memulang. Makaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik pranyoto, Gusti Yesus ugi nate ngraosaken ora ditompo, ora diajeni. Lan malah ingkang boten nampi lan boten ngajeni menika tiang-tiang saking daerah asalipun, saking Nasaret. Kathah tiang sakjatosipun rikala mireng piwulang dalem Gusti menika gumun. Ning anggone gumun menika lajeng malah ora percaya, ora do ngandel. Kedahipun yen gumun menika lajeng pitados. Ning tiang-tiang menika mboten lajeng pitados. Awit mangertos sapa kuwi Gusti Yesus. Tukang kayu sedulure ya dingerteni ya kuwi Yakobus, Yusuf, Yudas lan Simon sarta sadulur-sadulure wadon ugi do dingerteni. Halah jebulane mung tanggane dhewe. Halah sedulur-sedulure ya kaya ngono. Halah jebulane mung anake tukang kayu, gaweane tukang kayu. Nah, ing mriku tiang-tiang kados-kados ngemengke Gusti Yesus. Mboko kawicaksanane luar biasa. Le ngendika le mulang luar biasa. Ning mergo ngerti jebulane. Tiang-tiang lajeng boten pitados. Apa sing dingendikake Gusti ora ditampa. Nah, menika dados tantangan kangge para pengurus ana ing pasamuan suci. Kadangkala kula dadi rama menika nggih asring ngalami. Nyuwun sewu menika kadangkala umat menika tasih rama sentris. Nek dudu rama sing ngendika, dudu rama sing dawuh, menika kadangkala umat nggih
dereng pitados. Nah, mboten ngertos kula latar belakangipun menapa. Mbok menawi wonten ugi pengurus sing pancen angel dipercaya. Umpamane saking paroki Rama dawuh A ning lingendika marang umat dawuhe B. Utawi kosok wangsulipun saking umat menika usulane A sing dilaporke Rama dadi B. Nah menika nggih lajeng umat angel anggone pitados. Mbok menawi ingkang nindakaken mboten pengurus sak menika, mbok menawi pengurus zaman rumiyin, lajeng perkawis menika adamel umat terluka. Termasuk ugi Rama nggih. Rama menika nggih sami mawon, wonten ingkang nampi, wonten ingkang boten, kadangkala nggih gumantung sejarah. Mbok menawi sejarah biyen wonten Rama sing otoriter utawa gampang nesu utawa ora gelem nampa masukan. Nah, terus umat kecentok tekan saiki nek adep-adepan karo Rama ya tetep duweni rasa sing ora penak, ora nyaman. Nah, menika saged kalampah. Mila saking waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaajak kados pundi mbangun sikap ingkang sae. Pancen kula panjenengan piyambak-piyambak nggadahi pengalaman masa lalu ingkang benten-benten. Mbok menawi wonten sing pengalamanipun boten sae kalian pengurus, kalian tonggo tepalih, kalian Rama lan sapanunggalane. Ingkang dados pengurus ugi nggadahi pengalaman-pengalaman ingkang benten-benten. Nanging lumantar waosan Injil Gusti ngersakake kados pundi sikap ingkang sae, sikap ingkang kersa nampi menika asung berkah. Menapa malih anggenipun kula panjenengan gegulang iman menika estu ngawuhake sikap-sikap gesang ingkang utami, tentu Gusti bakal paring pangeramiram tumraping gesang kula panjenengan. Saking pengalamanipun tiang-tiang Nasaret ingkang boten kersa nampi Gusti Yesus lan lajeng Gusti Yesus boten karya pangeramiram, awake dhewe aja ngasik kaya mengkono. Anggone awake dhewe mbangun iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti, mugi-mugi estu ngawuhake lan nuntun awake dhewe bisa mbangun sikap iman ingkang leres. Awake dhewe sansaya bisa ngurmati Gusti, ngajeni Gusti kanthi awake dhewe ya ngurmati lan ngajeni sesami. Nah, sesami utawi pepadane awake dhewe sapa? Nggih sinten kemawon. Aja ngasik mergo kae mung tukang kayu, kae pendidikane SD wis ra lulus, SMP wis ra lulus, aku S1, aku S2. Terus ngemengke. Kae tanggaku dhewe, anak-anake ya kancaku cedhak, sedulur-sedulure aku ya ngerti kabeh. Terus ngemengke utawa mergo rumangsa cedhak karo kae sing dadi pengurus utawa pemimpin, terus awake dhewe sombong. Nah, nganggep wong-wong biasa kuwi andane awake dhewe, awake dhewe terus ora iso ngurmati wong liya. Utawa mergo menang awu utawa menang dhisik. Kae sapa wong pendatang kok gaya? Aku ki nang kene wis suwe. Terus ora ngajeni, ora ngurmati. Nah, sedaya menika tantangan iman. Kados pundi iman kapitadosane awake dhewe ngawuhake sikap ingkang sae tumraping Gusti lan sesami. Mugi-mugi lumantar Injil dinten menika kula panjenengan estu saged gayuh karahayon nampi berkahing Gusti kanthi mbangun sikap gesang
ingkang sae dumateng sesami. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.